Ah, Sugeng dalu kanca-kanca atau ya sapa wae lah. Sugeng dalu apa sugeng enjing apa sugeng siang sapa sing nonton ning ora sugeng kabeh sing penting rahayu. Arep bahas polemik sing kedadean ning Yojo akhir-akhir iki ngono banjur wingi ana wong ngomen ning aku, piye Mas iki Mas, Kraton Yojo alun-alune digol utawa dikeruk. Alesane balikke kahanan sing biyen wis tau ngono. Ya nek ra salah tahun 2020 apa tahun 2000 pira ngono ki wis wiwit bangun pager. Dadi pager ning alun-alun kae. Oke wong sing protes, oke wong sing ora seneng, ning yo ana sing dukung lan sapanunggalane. Nek miturut saka artikel karo kanca-kanca sing tak takoni bab kraton kuwi pengen balekke jane, pengen balekke ning nggone keadaan utawa carane kaya mbiyen. Dadi mbiyen kuwi disinyalir ana ning Serat Pedalangan nek ora salah 1948 kuwi kraton iki dipageri ngono. Banjur nek saka ngendikane Gusti Mangkubumi kuwi wis ana referensi karo ana artikel-artikel karo ana bahan bacaan sing wis di apa jenenge wis disepakati karo para pakar ngono kuwi. Kuwi penelitianing Kasunanan Surakarta alun-alun Pura Mangkunegaran yen biyen kuwi jarene ya dipager alun-alun sapanunggale ngono kuwi. Nanging ana wong sing nakokke meneh, lah kuwi engko njuk jumbo apa ora karo nggone Sinuwun ingkang kaping 9 ngono. Yen ana tahta untuk rakyat ngono. Dadi antarané raja karo rakyat ki ora ana watese. Dadi ben kepiye carane masyarakat kuwi iso kumpul ning kono banjur sing pengen demo umpamane pengen ngetokke unek-unek ning kono ya iso nglakokke. Banjur tuwa pitakonan meneh, Mas nek kuwi dipageri banjur jarene kuwi mergo halaman kraton nak sapanunggalane ngono kuwi sesuk sekabehane kepiye ngono kuwi. Kepiye ya? Ya keadaan itu dinamis jane. Aku dhewe iki ora ngomongke bener apa luput ya. Mungkin bener ning urung bener, dadi sosialisasi ning masyarakat durung pati cetha, urung pati kena. Banjur akhire masyarakat iki do takon. Iki kepiye ana sing ora trimo, ana sing kepiye, ana sing kepiye, ana sing kepiye. Lah iki kan dadi satu polemik masalah sing ning nggone masyarakat Jogja kuwi. Ana sing dukung lah mergo dienggo balekke meneh ning keistimewaan. Lah kuwi didanai keistimewaan nggo ngrawati kebudayaan sing ana ning Yogyakarta. Ya sah-sah wae. Sing penting kan tak kudu ngerti sithik ngono. Banjur nek wis kaya ngene iki masyarakat ana sing pro kontra ya tetep wae to. Pembangunan sih tetep terus. Menurutku bener ning ora bener. Mbok iki ana masyarakat, iki ana kawulamu senajan saiki wis ora ana antarane raja lan kawula ngono mergane wis dhewe. Saiki dadi warga sipil biasa. Ning ra ana wong sing isih seneng ning kono ngono kuwi. Dadi karepe iki ya ben ora sembarangan wong mlebu lan sapanunggalane. Tur sing dadi lucu ki nek umpamane iki bener lho ana wong sing ngomong yen kraton kuwi halaman kraton kuwi ya alun-alun utara. Lah kuwi ya menarik iki. Nek kuwi halaman omahe dhewe secara pribadi ini kudune didanai nganggo duite dhewe, ora nganggo dana keistimewaan kan lho. Iki menarik iki. Problematika iki menarik. Ana sing ngomong lha nek kuwi pancen gune kraton ya dibiayai dhewe no, kraton kan sugih. Ning ana sing lah kuwi ra keistimewaan. Ya didanai karo istimewaan. Nah kuwi antarane loro kuwi wis monggo ndi sing bener ndi sing salah. Nek aku dhewe ora arep ngarahke ndi sing bener ndi sing salah. Mung aku duwe penemu yen iki bener ning ora bener. Benere siji. Benerene yen kuwi iki mau wis miturut penelitian sapanunggalane yen kono ki ana gerbang sing jarene ya nganggo lukisan tahun
18 pira ngono kuwi ana pager saploro ngono ki. Nah ning ana sing ora penere masyarakat ora ngerti sesuk banjur kepiye. Kan wis masyarakat ngrasake wis dipageri. Dadi mituruté masyarakat tertentu dalam tanda kutip, komunitas masyarakat tertentu kuwi deknen ngomong yen keraton kuwi saiki wis ana sekat antarane rakyat karo rajane ngono ki. Karena fungsionalnya kan oke sebenarnya. Nek kono kira akses masyarakat luar biasa. Apa meneh bab nggon ekonomi kerakyatan ngono ya. Apa meneh ana sekaten lah sapanunggalane sing sesuk ora ngerti sekaten ku arep ning endi. Yen dipageri kok ngono apa tetep ning jero kono apa kepiye. Terus saiki wis wiwit dikeki pasir-pasir ben nggo nduduke yen iki mbiyen iki pancen pasir, ladang apa jenenge padang pasir ngono lah kaya padang pasir. Ya monggo kersa nek kuwi aku sebagai masyarakat sing gur pengen ngomongke kuwi mau ya menurutku bener sing ora bener. Masyarakat yang pengen ngerti juga ya piye to carane aku sesuk iso mlebu ning kraton, iso ngobrol karo sultane arep ngetokke unek-unek ning endi ngono kan ya dadi bingung. Fungsionale ra ya mung siji kae mau nggo ekonomi kerakyatan banjur nek wong protes zaman semono kan do topo PP ning ngono. Dadi simbol demonstrasine wong Jawa ning nggone rajane kuwi ya ning alun-alun kuwi banjur do topo PP, banjur mengko sultane mudhun apa salah satu penggawane apa prajurite mudhun, penghagengi mudhun banjur nakokke jane ana apa. Banjur saiki darep ning ndi do topo PP ning ndi aku ya ora ngerti. Iki kan wis dadi polemik sing luar biasa kawit 2000 pira kuwi. Piturutku ya lucu ngono. Ayo ngarsa dalem kaping 12 kuwi mbok kula nyuwun nek umpama pancen iki ngene keraton ya ayo diomongke bareng karo masyarakat iki jane kok ngene iki lho Lur. Apa arep dibalekke meneh kaya dene swargi ramane jenengan. Sinuwun kaping 9 sing tata nggo rakyat dadi antara raja karo masyarakat ku ora ana sekat. Nek kok ngene kan dadi ana sekat. Masyarakat kepilih arep crita ning rajane kepilih arep omong karo rakyat ya ora ngerti. Ya ngono kuwi sing miturutku bener ning ora bener. Muga-muga kasus kaya ngene iki ora njuk dadi gedhe dadi wong masyarakat itu sudah ora percaya karo Keraton Yogyakarta. Dadi sedih ngono lho. Mbok ayo sing ning dhuwur iki disampaikan, diomongke ning masyarakat, karepe kepiye. Terus sing pro karo sing kontra iki kepiye len jelaske. Iki dadi polemik ning masyarakat lho, pro dan kontra niku ora ning dhuwuran, ning masyarakat. Asih perang ning media sosial. Miturut aku mau bener ning ora bener. Nah, aku arep ngomongke luput ra yo, aku sing luput ngono ki. Wong aku yo ngerti kasus nyatane kepiye senajan yo sithik-sithik yo dong ngono ki. Ning ayo coba dipikir meneh, keraton kuwi diweke sapa? Banjur ngarsa dalem saiki iki dadi apa? Banjur kawulane iki kawula masyarakat sipil utawa ngarsa dalem sing nganggep yen wong sing ning Ngayogyakarta iki sik kawulane. Banjur tilarane swargi Sinuwun kaping 9 sing tata kanggo rakyat kuwi mau ya ayo kepiye carane ben iki tetep ana garis linier. Aja kadoan ya dikadoan iki antarane masyarakat karo sing duwe kepentingan karo sing pengageng-pengageng kuwi ade disekat lho iki. Aja ngasih sesuk suwe-suwe masyarakat Yogyakarta wis apatis karo Keraton Yogyakarta. Ya monggo kuwi terserah kabeh sesuk le dadi sesuatu sing menarik ngono. Dadi aku iso duwe bahan meneh nggo bahas kuwi ngono. Apa sapa kanca-kanca sing ngerti babagan keraton iki arep dadi kepiye? Ayo ngobrol bareng ngono ki sapa ngerti saya suwe-suwe sorene iki keraton saya luwih apik banjur antarane masyarakat karo
penghageng karo ngarsa dalem kuwi ra ana sekat. Ning dieling-eling meneh. Nek mungguhku apa sing dilakokke antarane Dinas Kebudayaan sing kuwi mengku bab warisan budaya banjur pihak keraton karo masyarakat. Nek miturutku iki mau ki wis bener yen arep balekke ning nggon kahanan saknyatane biyen. Ning ora bener. Mergane ngarsa dalem kaping 9 kuwi wis ngendika yen tahtane kanggo rakyat. Apa ngarsa dalem sing saiki kuwi duwe moto dhewe. Kuwi ora ngerti. Mbok menawa kanca-kanca ngerti. Tapi aku luwih setuju sing tahta kanggo rakyat. Dadi antarane raja karo masyarakat ki ora ana sekate. Dadi iso omong-omongan. Ya. Ngomongke yoja kuwi angel. Pemene agur wong dhuwur. Diomongke traing giring ya dudu. Ya mbok nek tak turut tekandu nek jebule mbakku giring ya ora dong. Ning aku gur dadi wong sing perantara antarane wong sing ning jero apa jenenge argumen-argumen saka jero terus argumen-argumen saka njaba tak gathuke nek miturutku ana tembung falsafah Jawa kuwi mau bener ning ora bener. Ngono wae, muga-muga iki dirungokke penghageng, dirungokke kanca-kanca banjur ana keselarasan antarane ngarsa dalem utawa Gusti Mangkubumi karo masyarakat. Tak tunggu gayenge. Tak kira gayeng. Jes mesti.